Dan mriki kula akan mimpingaken pandonga marang agama dhewe. Pandonga mulai. Pandonga sampun. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, Ibu, Saudara ingkang kula hormati. Kebersihan mula mung salah siji hal penting sing kudu diwakili dening kabeh wong. Kebersihan sampeyan ora mung kang endi negara, nanging ngliputi ngendi wong sing tinggal utawa bepergian. Kita bakal ngomong bab kebersihan menyang wong-wong lan wisatawan ing ngarep negara kita Indonesia. Ing awit saka kepribadian kita, wujud negara kita iso dianalisis saka tingkat kebersihane. Negara sing libawan ngadahi budaya ora iso nglindungi kebersihan lan nglindungi lingkungan alamipun. Alasan sing paling umum kanggo gawe negara kita ambruk yaitu kurangnya sikap sadar wong-wong menyang rusak ora iso terus kepisahan. Kesadaran sing dadi menyang wong-wong iso dadi pemicu alamipun dadi resik lan asli. Sak siji bangsa kita iso nyimpen lingkungane ambruk saka cara tersebut. Kita kudu jadi wong sing pinter amle ora mung ngliputi ngombe, nanging amle ngliputi sadar menyang bab kebersihan. Kita kudu ngerti bab bodas, bab cukup sampah ambruk, bab mung ngurangi konsumsi plastik sing ora dilarang. Kebersihan minangka landasan utama kanggo kesehatan. Kita bakal saged nganti badan kang enom ambruk dadi saged badan kang sehat. Dadosi kita dadi wong sing saged ambruk kebersihan. Wong-wong iso melu ambruk penyakit ambruk macem cacar, demam, ambruk flu, ambruk emah lan cacar ambruk. Kita kudu ngadokno kebersihan kanggo ngarep kesehatan lan kanggo kesehatan negara kita. Kebersihan itu sawetara sing penting kan kudu diperhatikan sadaya wong. Kebersihan ora mung dambe negara, nanging nalika sing padha tinggal utawa manungsa. Ing kasus iki kita bakal nandhang babagan kebersihan kanggo wong-wong lan wisatawan ing negara kita Indonesia. Ing sawetara aspek negara, wujud negara bisa ditindakake saka tingkat kebersihane. Negara ingkang peduli karo kebersihane bisa nganggo tresnake budaya lan ngelinake lingkungan alami. Alasan utama kanggo kekuatan negara kita kudu kurangnya kesadaran wong-wong kanggo nglindungi lan ngambalani lingkungan. Kesadaran wong-wong sing wis dadi pamenah bisa ngakibate lingkungan kang ambruk lan asli. Saben bangsa kita iso nglestarikake lingkungan saka carane iso kita ngambalani. Kita kudu tansah dadi wong-wong sing pinter badhe ora mung ngayu dawa, nanging badhe jaga sedaya aspek kebersihan. Kita kudu ngerti bab nglindungi kesehatan, ngonsepke sampah sing bener lan ngurangi penggunaan plastik sing ora iso dihindari. Kebersihan minangka dasar utama kanggo kesehatan. Kita bakal pantes nanti badan sing sehat dan kita akan tetap bayu kebersihan. Dan kita jadi wong-wong sing peduli karo kebersihan. Wong-wong bakal ampuh ngakoni cacat mah dan cacat
wis bisa bantu ngedukasi lan melarani wong babagan pentingnya kebersihan. Para juru parawis bisa tulungi lan nuntun masyarakat babagan pentingnya kebersihan. Nalika turis teko ing Indonesia kudu diulang supaya lingkungan tetap bersih. Pejabat pariwisata bisa menehi informasi dan tips marang wisatawan babagan carane jaga kebersihan kayata hindari sampah lan nggunakake plastik kanthi wicaksana. Kejaba iku operator pariwisata uga iso ngatur lan ngawasi objek wisata supaya bersih lan dijaga. Iso melu masyarakat sekitar yang kegiatan bersih kayata nganakake program bersih rutin utawa ngajak masyarakat melu kegiatan pengelolaan sampah. Saliyane jaga kebersihan lingkungan, operator pariwisata uga penting kanggo jaga kebersihan pribadi. Dheweke kudu jaga kebersihan pribadi lan nepi protokol kesehatan sing diterapake kalebu ngubah tangan nganggo masker lan jaga fisik. Kanthi jaga kebersihan kan kita iso gawe lingkungan sing sehat lan asri. Kebersihan orang mung tanggung jawab pemerintah utawa masyarakat, nanging kabeh wong kanthi kesadaran lan tumindak bareng kita bisa menjaga kebersihan dan kesehatan negara kita Indonesia. Jadi negara ini bakal kanthi kesadaran dan tumindak bareng kita bisa menjaga kebersihan dan negara kita Indonesia. Jadi negara ini bakal tetap jadi tujuan wisata yang menarik lan ramah lingkungan. Pekaten ingkang saged kula aturaken babagan kesehatan. Buki-buki pidato menika saged ndadosaken kita sedaya ngertos pentingipun di kebersihan lan kesasaran. Kejaba itu muga-muga kita jadi bangsa sing aktif peduli lingkungan, nyingkiri tumindak korupsi sing bisa merusak kesehatan kanggo awak dhewe, keluarga dan masyarakat umum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.